Heran juga nanya kok hilang baik. Si duwe di rumah kan. Parahnya tuh ya. Alak ay. Pengen minum. Pengen minum apa kowe? Pengen ya kok. Medegan bae yo. Dengan di sapa di peti. Lah ya. Tugane yo. Mbok besin duwe teh galak ki lho. Lah yo ora lah. Met-met. Ya met siji apa loro nggo tambah kepengin to. Siji loro abendina kepriwe jejel. Ya aja bendina. Ya kan mbok bae udah dewek tok sing iya. Ah, sih arep apa ora? Ya pengin sih. Ya wis ayo. Ngantuk sih lho. Ini galak ki wong kok. Oh, kayaknya ya itu ya cerindil pokoknya. Lah. Belum ora. Ayolah. Ya wis ayo. Gimana? Woi. Ana wong e. Kae. Peti. Terus nang ngono ge. Iya, wi. Nah, geneng. Kowe wis kuwi sok ngepeti dengene nyong apa? Ya pak lah. Wong urung sida bae ngepet. Anak lapane ge ora. Degane ini lho, Pak. Bu, cacat sekalian ngene nyong. Ora sida ngepet nyong. Undi apa anak lapane? Waduh bae. Degane nyong beranteng. Nang kowe apa ya entah ya? Lah mungkin pan bajing, Bu, Pak.